barang. Bidu iya. Iya lah, sorali mbek kancak. Jur, rompet. Rompet. Burung muni. Sik. Kalenane. Jangan jangan lo. Dot. Anak kedua. Apa? Anak kedua. Endi? Woi. Apa orang apa sih sih? Kuwi lo. Cek tak telok e. Endi ra? Kuwi mu lo. Endi? Oh no. Leruhi Mbak Mardi ngaret kok. Oh, alah. Numan abang-abang ndot. Tenan. Ora-ora paling Mbak Mardi engko nang kono. Piye le? Jajal. Nek wong nganune abang kok. Jajal tompret neh. Wes tak trompet neh, trompet yo opo kuwi mah. Trompet, trompet, trompet yo. Thank you.
Thank you.